Lho sing selawase rahmatku nak malam ora cukup. Nangis ning boten Gusti nggih mun mun kula swarga krana rahmate jeneng. Gak aku wis kecewa neraka. Dari pengiran aku wis kecewa bar. Lan nek ada di wong alim sing ora antus kula, kula mboten purun khusyuk rugi. Lah swarga krana fadl dak khusyuk bar. Lan tak kok wong kujera iki ora khusyuk. Lah wis swarga ora krana khusyuk, krana fadl rugi no khusyuk nemen-nemen. Malah kesel tok. Nah, misalnya kalau khusyuk omongan Bung Mustafa hati-hati terukur. Ketemu Mustafa assalamualaikum. Sebuti Kang Mustafa sehat-sehat banget. Es ngentek ora wektu. Agri se urip kelar kaji ayo sehat. Nak setruk ayo ora ngaji ora kok repot kok takono sehat ta ora. Repot dong swarga padole napa? Apa? Kowe nak yakin swarga krana ngamal urip pemolo-molo ta iki swargane? Sing enak sing ning neraka. Tak nakal-nakale wong kan ya 80 taun. Berarti nerakane ya kudu. Wah, yang rusak kabeh kan. Mulane cara ahli sunnah ku swarga ifadale Allah, mlebu neraka ajine Allah. Krana apa ya ora ora pokoke istilahe ngono, pokoke ngono. Fa iyu sifa fi mahdil fadli wa iyu adzif fa fi mahdil ajli. Ya sudah raro. Lha ora roh iku gak mungke manusa kok maksa roh. Malah bentu menang kadang iso. Lah terus piye Gus mestine? Ya ora roh. Lah kok ora roh piye? Lho manusa ora roh iku biasa kok kowe janggal. Wong ora pangeran ora roh kok geger. Baguslah kita ora roh wong trimo manusa. Kok malah maksa roh. Harus kita pikir sampai ketemu. Lho, ora ketemu ya ora apa-apa manusa. Sing wajib pinter ku pangeran, goblok-goblok nek manusa ora ketemu ya ora apa-apa. Mulane kula mikir matur ana wong diutang kepenyah ora iso iso ya ora apa-apa. Utang ora iso. Tu manusa kok ana apa? Iso. Senane kok dituntut. Wah, ya harus kan jelas. Lho manusa ora jelas ya biasa jeneng manusa tarpo ya ora kesampaian. Lari kulo ora jelas ngeten iki. Wis tak ajar kan wis tak elmoni. Kulo iki eling riyen bapak nuriyen nggih mlarat semu me kiai lah sing mlarat. Eh kulo lah iki mlarat tapi ora. Suke sampeyan sampean kedunya. Ibu angger ibu duka perkara apa ora kesampeyan bapak. Dadi kulo ketok ibu miku aneh. Lewat aku ora pengiran kok apa-apa kon kesampeyan. Ayo normal lah itu ora kesampeyan. Sampai saya kita ajar dengan anak-anakku Teng Hasan, Teng Bihai, Cicili kita ajar. Jadi nah, kalau diprotes bujuk kalau wais, aku itu aneh pak ya, muda Tuhan kok suruh kesampaian. Jadi aku di pembelaan kata. Yes. Anak-anak istak latih tauhid kelas tinggi. Saya untung no kulo maksudnya. Jadi ini prospek cara kulo ini prospek. Beda tinggi ayo ngono, rasa maksa khusus, maksa ideal, maksa rawan. Lu manusia rawan itu biasa. Jadi kira perlu ngerti, supaya nasibku piye ini suwargo tamu roh, kira perlu roh. Yang penting di suwargo ora roh ya bang, ya. Penting di roh kan di suwargo. Kira perlu roh, yang penting mau di suwargo, malah kepengen roh. Bang, ya, terus itu termasuk haunan, jadi gue happy, senang pengiran. Senang pengiran sih, utamanya mau coba tasbih, mau coba tahmid, pokoknya gue senang pengiran. Lu serasa mikir mau benau mati kusnul khotimah tentunya kok mikir sok mben saya kaya sholat sholat kaya seneng happy paling gak gue enak happy tak kaya pangeran itu pantas lana kaya merengut kaya gak rido ya mabar bumi ku kaya rari rido ya sawangannya bek rizki ku kok merengat merengut lana kula milih seneng kok alasan kula setunggal kula gini hati tak kaya iki ya gus jari wong sering guyon ku mateni hati tumitul kulub iya nak keseringan aku ragu ya nak sangin seneng ku bek pangeran. Nah, aku nak rokok yang merengut terus itu raiso aku jawab tak kau pengiran merengat merengut sangat naik kelas tak gawe di sumber gitu tak kau ini waduh besar repot jauh repot banget tapi orang terima repot repot apa paling gak nak happy kan kita rida nih be aku wong zino itu rada ancam kalau boleh pengiran wong koruptor itu rada ancam biasa darah pengiran artinya paling ya di seksual sidik-sidik. Tapi nak wong ra ridho be kodok kodok malam yardo bi kodohi walam yasbir ala balai fal jatu proben jiwai wal yakhruj min tahti ardi
wasama. Wong sing gak rido be aturanku, kodok-kodokku. Golek pangeran liyane aku. Ojo manggon langitku, ojo manggon bumiku. Kan iki tetep wis Pak Mustofa kudu rido. Wis rasa kepengen bopo wis rido. Paham kan ya, kudu rido kowe. Bojo piye-piye kudu rido. Mergo ora ana dosa diancam pangeran, zina, maling, korupsi ora diancam ngono, tapi nek ora rido be apa? Nah tentu ada indikasinya, alamat Rarido gampang merengut, berdak bertutut. Nah happy kan enak, enak. Kayak pulau misalnya ngaji berjenengan kuyon, sampe lah kan enak. Terus barang mikir bobo kuyon, jajal aku merengut. Sampe kan mikir, kurang ngopo, kan repot. Malah repot kan, beda kiai merengut kan repot. Ada apa kok beliau begitu? Enak kan? Mulai dari sahabat-sahabat ngendikan, kita boleh guru yang lucu. Yang lucu yuk, kiaimu bener. Yuk cipune minal qurra kullu taliqin mithaqe nak golek guru sing golek guru sing seneng guru. Mithaqe seneng guru. Taliqil wajhi sing wajahe ceria. Ada kene guru tukang ngundhat-ngundhat ilmu sing dikekno. Wis muga-muga wong iku wis iku terakhir. Ya perkara ning ngoten niku. Ilmuku ya kaya pangeran. Cara kula sugih lumo ya donyane pangeran. Kok bedutat-bedutat ngundhat-ngundhat ku kaya iku sapa? Happy ya, segi bumi ini Allah, ilmu ini pengiran, pengiran ngutus mulang, mulang. Serasa harap-harap, ada yang takdir, ada orang seneng, ada orang yang seneng, ada seneng, ada orang yang orang, biasanya makhluk, ada penting kabe, wis harus. Sebelah kita ada pengiran, wis. Tapi yang binan umatnya Nabi, itu gak ada, umarham umatan Allah, Muhammad. Umat asli umatan Muhammad, umat Jawa, san umatin Allah, Muhammad. Nah, cara istilah rotib khatan, aslah Allah, umural muslimin, sorof Allah, syarral, mu'min. Aslah Allah umurul muslimin mugo-mugo Allah dadi kabeh urusan wong Islam. Sorof Allah syarrul mu'min. Mugo-mugo Allah menghindarkan orang mukmin dari semua yang menyakit. Yes, mboten. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Makanya ini penting kula aturaken. Dadi sing diarani wong alim utawa wong saleh iku wong sing nganggep donya iki tetep bae Allah Subhanahu wa taala. Apa keihak dadi pangeran ya fa'alu napa? Mayat. Jadi itu dicontohi Kanjeng Nabi kepengen banget Abu Thalib itu kapundhut iman, tapi Allah ngersakno. Kanjeng Nabi maksudno wahsi mergo mata ini wong paling disenengi Nabi Said Hamzah, malah wahsi untuk hidayah. Lha iku Kanjeng Nabi digawe ngoten ku iling-ilingan nek Allah tetep ya falu. Ya wis wong pancen pengen. Tapi Nabi sebagai Nabi ya seneng ae. Lah nek kiye tenang kok donga ngobos kudu seneng. Ojo malam aku dungo kok ngobos darani ramanti. Cara kula sampean ngimami istisqa kok terus ra ono udan. Terus wong protes, "Piye to jidungane kok ngobos?" Malah kudune kowe seneng. Ya ngene iki lho di pangeran, seneng ora iso tak dikte. Kudune. Lho kan kula ono salat istisqa gak mandi kene susah malah Gus kelisin. Oh, kudune kowe bangga, di pangeran ra kena diatur kudune bangga. Lah ana bar istisqa terus udan kan malah kesane pangeran sok mbok dikte ora ayu. Mun Gusti ra usah udan lah mending ora. Biasa kan nak pangeran nuruti udan ya keben jenenge pangeran nuruti wong sing ndonga. Nak gak nuruti udan ya baro pangeran nak ya ra iso didikte, ra iso dirayu. Manusa sing dhe karakter gak gampang dirayu. Ya ben tetep ya palu napa? Mayasa. Lan ana ana istisqa gak ngenteni panas ganter nak wis istisqa istisqa wae. Tapi kene dadi kene wis siap siap ra udan dadi gak nyesal dadi tenang ae. Nggak harus protes, ini orang udah hudan ya ini kita narap pengiran, kemudian hudan ini rakyat sampai ini semua ada di jalan nggak gunanya apa ya istisqa? Ya gunanya yang jaluk, kan kita tahu loh jenisnya jaluk apa kan? Lapa jaluk sopo nah pengiran kok gak nuruti aku lagi pengiran kok gue jadi duit aku ya harus tak kayak yes, biasa maksudnya hubungan dengan pengiran itu yang alam nasional akan apa? Terus yang hatinya itu jembar, damai. Mulanya dari kita mak ngoten mata atoka asyadaka birro, wa mata mana aka asyadaka kohro. Nak kue jaluk kok dituruti pangeran, pangeran kepengen nunjuk non ada tadi kue apian. Tapi nak kue jaluk pangeran anu nuruti asyadaka kohro, pangeran nunjuk non ada tadi kohar jabar. Zat sing raiso dipokso, raiso diatur, gak iso dirayu. Berarti fafikulin wa mutarifun ilaika dalam dua hal ini Allah memperkenalkan dirinya. Pas nuruti yang memperkenalkan datnya sebagai Rahman Rahim, kalau pas tidak nuruti yang memperkenalkan datnya sebagai Al-Jabbar Al-Mutakab. Lho kaya di pengeran namanya nuruti karpem ya repot loh.
sawangane kan murahan kan namanya dituruti. Lha iya kan dunia itu mau pangeran nuruti karepe wong malah rusak. Walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fiha. Ayo kabeh wong ben dadi presiden, masa negara sitok di presidene 200 juta wong. Nah dituruti kabeh kan presiden kabeh. Anggere wong jaluk, Gusti kula njuk bojo ayu, sak Indonesia turuti kabeh, gak ono wong elek ayu kabeh. Repot, nah dituruti kabeh repot. Jadi umpama kebenaran ku anut selerane wong malah dunia dadi nopo? Dadi paham gitu, dan sampean kudu ngerti ngono-ngono iku. Dadi pangeran iki lha klirune Mu'tazilah aku nganggep pangeran ning akhirat itu koyo pangeran ning donya. Ate nek ana aturan misale salat iki ra sah perkara ngene yo kok yo ra sah. Nek ana wong wis mati yo ora ana amal, ora ana ganjaran wong wis mati. Padahal boten kados hati-hati syafaatan jelas kados kula wingi ngaji ana wong ngutangi akeh matur ning arepe pangeran Gusti niki utangi kathah ra iso nyaur. Yo wis dewe pangeran pengadilanku. Wingan kula omongi jogem nak ngutangi wong saleh dungan ora iso nyaur. Paham ya? Nak sing ngutang saleh yo. Sekali iso nyaur bat sampe. Saleh wis arate ketabulak baleni saleh. Kowe wong saleh kuwi kasih pangeran, wong saleh diutang ora iso nyaur. Bareng sowan pangeran mbek dain mbek dain mbek madin. Gusti niki beto harta kula. Ga iso nyaur. Yo wis apike pek kowe. Bareng apike dipek gak cukup, akhirnya elee sing ngutangi tiga. Gitu, kena tengen akhirat nak tuntutan dolim kan api ekor ngekek no. Misalnya kulo nyalai rugen, api kulo tiga no rugen. Nah ora cukup elee rugen tiga no kulo. Wes, bareng ono pangeran kan semua yang ngabe sing utang reso nyaur nih. Wong soleh kan. Terus sing ngutangi dain yo, kita kok ibe pangeran, dijak melaku-melaku nih suwarga. Barang roh swargo mewah sampai ngendikan di ayi nabiin hada, di ayi sidikin hada. Niku swargo kangge sinten ya Allah. Kangge nabi sinten. Orang yang kangge nabi, liman atau sama. Kangge sing kelar bayar. Sinten Gusti sing kuat. Kue ya kuat. Nopo Gusti. Utangnya barno, bebas no, halal no. Hak agam ini halal. Nggak mau bisa swargo bar. Nggak Gusti bebas, nanti mau bisa swargo. Nggak bisa swargo kan? Mereka pengirat semua yang ngambil wali yang reso nyawur. Ya ora ora sebab kok iso nganti reso jawab kok ora ora. Ngono kok mbok takokno. Ilmanyen kita ora ora kula malane bali ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ora. Kanjeng Nabi itu nganti kapun itu diutang wong Yahudi. Digadeni baju. Wis padha ora. Kanjeng Nabi itu sering ngritik wong utang tapi Kanjeng Nabi yo diutang. Mergo go wiling-wilingan nak syarate wong saleh iku ora kudu ora diutang blas. Nak syarat yang soleh rada utang belas adunya orang yang soleh pelak. Ia semua surat kita hikmah itu rada. Tapi coba terus HP itu utang miru kaji nabi. Malah jaran apa menaik. Ia semua kau ikut fakta semua semua naik. Mulanya masyur kaji nabi ngintikan makun tu ansa walakin unasa li asun adu raba kalali. Tapi kadang-kadang diparingi lali bek pangeran benda di nopo sun. Masyur dengan Nabi nanti sholat duhur itu alai rokaat duhur nopo asar, tapi riwayat singkatan itu duhur, nanti sindarannya asar Nabi sholat duhur nopo alai rokaat dan sahabat yang bedik-bedik kayak rohen-rohen itu seneng deh. Wah ini nasa mansuh biasa, berarti sesuk sholat duhur itu serang rokaat karena dalam ilmu usul fikih yang dipakai hukum kan yang paling akhir seneng deh, cocok ya, seneng aja berarti sesuk sholat duhur mau Abu Bakar, Umar karena mereka beretika gak ngendikan meneng kabeh. Ning dinggon ya ana sahabat sing ya cara saiki wis kok rugen ra jelas-jelas ngoten. Jenenge Dulyatin. Dulyatin wonge usil. Ya Rasulullah niki salat model anyar napa sepundi ini. Aku siroti salat amnasita ya Rasulullah niki salat pancen dirubah dadi rong rakaat apa pancen jenengan lali. Nabi pun kundur mundhok pintu gerbang masjid, mundhok pintu masjid. Nabi balik. Sempat ngendikan Nabi, ndak lam uqasir walam ansa, aku ya ora ngosor salat ya ora lali. Tapi Nabi ngendikan ngoten tapi abe balik ke masjid terus Nabi akbal ala hadirin terus tanya, ahakun maqala Dzul Yadain, apa betul yang dikatakan Dzul Yadain bahwa tadi cara salat duhur dua rakaat? Betul ya Rasulullah.
Memang Anda tadi sholat duhur hanya 2 rakaat. Ya Nabi santai mau terus takbir ditambahi 2 rakaat. Ya terus salah. Ya rasa kok takok hukumnya omong-omongan ning sholat. Sebentar kok takok kok malah kok dinti. Wis pokoke ngono, rasa kok takok pokoke ngono. Jadi kan tidak di rumah aku untuk ansa walakin unasa liasa. Ya harus ngono. Ya tapi api ya tahu ngalami ngono. Sama orang kok Nabi kok sholat lagi mikir apa ya orang malah memadak no kowe wae Nabi ku kudu tau lali ben dadi sunnah lane makun tu ansa walakin unasa liasun mulane Quran ku ora Quran wong lali ku ora oleh tapi kadang wong hafid pun lali gue ini ngilingan nak menuso mulane sanu keri ukafala tansa ijalo istisna illa masya Allah untuk kowe protes hafid kok lali, selanya lah kadang lali, lalu malah rapat. Ya kabupen macam menurut saya, satu kali ukapalatan saya itu ilah, masya Allah, ya ada masya Allah. Mau menurut saya, saya ingin dengan, tapi saya lali terus. Jadi ini rapat lah lali terus, saya kan, saya menurut saya itu, tidak tahu lali, macam tidak tahu apa. Ayo, itu repot. Kami jadi haunan termasuk ngoten itu. Jadi terus alamatnya wong saya meneh waladina ya bitu nadi robbihim sujadau bagi ama. Terus tiang niku bos senajan terus aku udah bisa nanti sholat tahajud. Biwe sifate wong ape termasuk nanti nopo tahajud. Ya orang aku tuh terus pokoknya tahu bisa gini. Malah aku orang seneng nggak sampai tahajud terus. Mereka tahajudnya sampai nih kakek permohonan. Sampai nak tahajud pisan, ora protes pangeran. Jajal tahajud sakulan. Masa aku istajud terus ke utangku tetap pake makanya aku racocok sama ibadah terus aku racocok pasti nanti kamu konversi jadi keduniaan paham? Ayo jajan, kita tahajud terus-terus terus duit dan duit tetap larat rumah saku ya sergap tahajud ke utang tetap pake boleh gue ngini-ngini makanya wonten tiang nanggret pulau aku selapai tahajud terus gak sampai kakian proposal kakian nyesal nak sekelas sampai tahajud nak urung gak usah. Benar akhirnya ngaku gitu, sekolah nuhas ini jangan gak ngunduh kampun, tahajud kampun, tapi udah pulau atas yang ngerti, nah ya itu lah uang cek transaksional ini kisah biar gak tahajud kadang-kadang lah, pendak raiso turun, sujud-sujud tiba nganggur tahajud ini malah pangeran seneng dadakan ibadahin apa? Mendadak tahajud ada yang kesuwen-kesuwen ini malah kakean protes. Ayo, apa yang biasa tahajud suwi-suwi? Gak biasa protes. Masa aku tahajud terus kok? Kok tetep nge? Apa hubungannya tahajud dengan ekonomi? Lah Cina, jasara surat atau tahajud? Oh, juga era karuan. Ada jasara surat atau apa? Cina-cina tahu duha atau orang? Udahnya aneh ada. Mulanya Ibu Mas itu nak anak uang berdina duha, diparah nih duhamu. Duh kan sawal pimpin dua coba dito. Tapi nanti ada kulo dosa. Tapi kulo dua kitab Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, nak ngomong duka betino dua mu di mana nih teman? Dua mu. Ayo nak duka nih asli. Larian ya uang tu janggal kena ovo duka istiqomah kau oleh. Cukup dia alasan dia gue uang nak rong level le. Kabeh ibadah dikonversi, apa dikompensasi? No, dari materi. Akhirnya selesai ngomong, mas duka terus kok rezeki gini-gini ay. Sing keliru hadise taku. Lah dibangunnya satu arah-arah. Tapi rasa pro. Mau nangat dulu kulon, kulon sing ngaji kata. Mau coba kulon kata. Ini sing cerita ini malah Syekh Abdul Qadir Jilani itu, buatan kulon. Syekh Abdul Qadir di kitab sini Al-Ghuniyah, sama yang dulu, ini kitab Duha. Itu cerita Ibnu Mas'ud itu ngelarang wong sing sering duka. Padahal Syekh Abdul Qadir Sultanul Aulia, beliau dengan kapasitas ulamanya fatwanya begitu. Padahal dia anak muridnya Raisi Umar ya dua mau. Tapi cara di murid kulo ya di bareng no. Iya benar nggak terlalu lama ini tadi. Kata si ngaji kulo ini ono wong ora usul usul. Padahal wis tahajud wis wiridan. Ambek Abu Yazid Al Bustami dikaitkan adol kedelai kan nyumbi teng nopo ndak teng sirah. Kon mlaku ning pasar. Terus muridnya muni subhanallah dimaki-maki apa ya dalam surah fa wallah ma sabbah tabuha walakin sabbah ta nafsa
Kowe muni subhanallah ora nyucekno awakmu. Kowe nyucekno awakmu dhewe mergo ora siap ngangkat jagung utawa beras nang pundi pasar. Berarti Anda mensucikan diri Anda gak pantas nglakoni mangkul beras ning apa? Pasar. Gayamu muni subhanallah. Tapi kira nyucekno apa? Nyucekno awakmu dhewe. Ya iku sing mari kowe wiridan gak usul-usul. Jajal wong sing biasa wiridan terus. Aku nak kau numpak mobil ora pantes narik bapak ini. Lha sing kok wiridan iku Allah sing sugih iku pangeran. Kowe marah yo pantes ae lho apa. Wong saleh wiridan terus sawangane ora pantes diutang, ora pantes melarat. Lha sing ora pantes melarat iku Allah mergo pangeran. Kowe melarat yo biasa ae kok. Aneh-aneh. Dan ini kudu leren sing wiridane, kon tetep biasa wae kowe. Nak utake sing ngono iku kudu mari. Lha sampean wiridan muni piye? Ya goni de dat sing sugih. Jadi suka Allah tak boleh. Allah kan, tadi kau kayak melarat atau janggal. Aku sendiri dan suwi kok tetap melarat. Tapi panjang saya wajib suka kok Allah kayak melarat yang biasa tuh. Lah, itu mungkin sirine Nabi kadang diutang. Nung Nabi menusuk diutang itu biasa tuh, gak masalah tuh. Susah ya Allah, tapi utangnya juga kue kakeyan kan. Nabi yang mau sidik beriling-ilingan. Paham ya, kita tuh salah kaprah. Sing dipuji Allah ya woni, ya mukni, ya lati. Terus kita itu koyok-koyok ora pantas ngalami itu semua itu keliru. Berarti kayak orang tunduk, kayak pengiran, orang sujir gaw wajah. Lanjut afaman huwa qa'imun ala kulli nafsim bima kasabat wajah alu billahi nafuh syurga. Ini saya ngayat sebegala ini tentang wong tahajud. Amman huwa qa'nitun ana alai disa jitaw wa qa'imah yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna. Kena es wanita hajut tenan iku yahdharul akhirah mergo kowe wedi akhirah dadi istighfar jalu selamat ning akhirah. Wong zaman akhirah ora tahajud bersama. Wah, iku gerakan anti kemiskinan mesti arah tahajud bersama mesti gerakan anti gerakan sedekah artinya berharap dilipat ganda. Semboy, dia juga gedeng, gusok kayak gedeng. Tapi kita setuju bintu, tak jamin bintu. Tak jamin bintu. Sekarang ayatnya aman dua kawan itu. Ana alaihi sajita wa qaima yahdarun akhirah. Lagi warju rahmata. Tidak suani tahajud mergo yahdarun mergo wedi akhirah. Lagi melana ayat ini, wong tahajud dengan ini. Rabbana srif anna adaba jahanam, Gusti hindarkan saya dari siksa neraka. Tapi tahajud yang saya ini, hindarkan kami dari kemis. Oh, itu cara Abdul bin Mas'ud dicek sugeng di sweeping. Aku ya gue nih Abdul bin Mas'ud, Abi Ibn Abbas, cek nganggur ya, apa ngertik nong. Tapi sampai ada jalan itu, dosa sampai ada tulang itu. Tapi orang itu juga pintu, paham ya, biasa. Biasa. Ya, pokoknya sholat yang maktubah ya, semua lima itu, duha ya mau tahu. Ya, tahu sesuai kadari masing-masing, tahajud ya mau tahu. Ini aku tenang, aku tentang kitab dunia sampai berdaya. Jadi, Abdul bin Mas'ud, marani tiang niku terus latak minin nas ala malam yajibihi Rasulullah. Kejogeman dorong menuso berberat-berat ria apa sing radi gawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kan lha iya misale zaman iku kok wong duha kabeh seragam ora ono sing protes. Wong tahajud kabeh seragam ora ono sing protes. Akhire sak donya yo tahajud kabeh duha kabeh atau biya kabeh. Aku yakin wong kafir sing masuk Islam mikir ya. Waduh salat iku sak mono agiye ya. Lho iya, sampai aja bayangin jadi orang Islam toh, bayangin orang kafir, tak bayangin jadi orang fasik. Umpak mau disik, rana Abdul bin Mas'ud, rana Ibn Abbas, anaknya Mustafa. Berarti duha, ya tahajud, ya qobliyah, ya badiyah. Orang kafir dulu apa masuk Islam, duh sholatnya apa wae. Apa darah ini rawajud, orang kafir orang ngelakoni, kalau apa ditafsir ini rawajud kan gak iso. Orang kafir orang, iku hebate perhitungane sahabat radhiyallahu anhu. Berhubung ana sing nentang koyo Abdul bin Mas'ud Ibnu Abbad, akhirnya sebagian besar rata hajud. Alhamdulillah. Akhirnya wong Islam ku wani. Enak kok Islam mok 5 rakaat, sing liyane ora wajib. Buktine boleh ku ora tau.
Tapi aja anut aku, kula mau cerita. Seneng aku kok protes, wis tah aku. Kula nu mboten tersinggung, sampean anak kula ora tersinggung. Tapi nek elmune sing maca kitab kok kula masalah. Sampeyan ra padha delok teng kitab Bunya teng Sahih Muslim. Kanjeng Nabi nak nglakoni sunat iku ora selalu konsisten. Mergo wedi dianggep perdebatan. Bisa kayak bayangno ya, jadi wong kafir roh wong Islam duha duha itu ideal, nak sunnah rasul walu loh, coba kira loro loh, kira walu, qobliyah duhur, nak sunnah rasul papat loh, coba ini loro lo rapal kula lah, sampean, sampe sholatnya sering sampean rapal kula, nak riwayat berarti walu, sampe papat kira kan kira rolas, duhurnya papat 16, badiahnya papat rompulo qobliyah asar, loro rolikur. Wes badi asar kriminal ya, jelas ra oleh. Qobliyah maghrib ora muakkadah, tapi ya sunat to, tapi mboten apa muakkadah. Terus benal maghrib alisa salat awabin nganti metune isya. Bariku witir, sunah Nabi witir 11 lho. Ora telu kaya bar traweh. Nggih, kabeh hadis sahih witir pinten nggih, Pak? 11. Berarti piro mboten iki? Mau wis rolikur wakil lah, pokoknya wakil lha itu misalnya saat dunia ngelakoni KB konsisten sehingga apa yang gue sama rasidu, tak jamin mikir lah, meriah gak? Waduh, apa gue sama gak koper maupun tapi baru kaya ngomong segera ngelakon ibu bar sholat duhur pelencing ngopi mau nasi bar sholat subuh mangan uduk, terus meneng warung orang sing barisa terus mangan tongseng. Sing masuk Islam kan mikir, aku nak Islam sego iku ae lah sing. Sing koyo iku ae. Lah yo sa alim-alime sampean nak alim sahabat, alim Abdul bin Mas'ud, alim Abdul bin apa? Ya iki kula ngaji sampean ora usah tersinggung wis biasa. Artinya sing biasa tajud ya terusno, sing biasa duka ya terusno jadi kok kegiatane sampean terusno wae. Tapi ora usah gawe hukum, sing gawe hukum ulama wae. Kok ulama sing diperhitungan, ya ulama sing damel apa? Wong Allah damel nikmate kadang diselingi wong diuji, ben ora dewa-dewakno. Nek kaya listrik ngeten iki, nek murup terus wong ora nikmate listrik, bareng mati sak jam terus murup alhamdulillah. Nak murup terus menengah. Lah yo variasi ku penting. Jajal bojone rugen kon minggat telung dino, nak ra cintane tambah. Tapi nak awor terus yo wis ra cinta blas. Wong iki yo bener, wong iki bener. Lah kira-kira ibadah yang ngene iku buta variasi, buta nopo? Variasi. Yo ngene kok ra ro. Wah, ngono wae kok gak. Mau saya hitung biro, selangkai biro. Masa mewitirin Nabi telu tapi 11. Awabin benal maghrib. Bisa, entah ya, waktu entah. Urung wiridane. Bersolat sana telu-telu. Alhamdulillah telu-telu terus gendep 100. Ya, gue ping 100. Kuluhu ping 100. Nah, alata kok kubro itu kuluhu ini ping 100 sewu. Ijazah Imam Malik. Simbibas nesongon rokok. No, temen ini usum gak ada yang mati di wajah no, kuluhu ping itu. Iro, 1000 ya? Nanteng Jawa Timur, 1000 ke Tanggul Ewu? 1000 ya? Waduh. Cuma aku jagung, cuma calon-calon terus. Kalau kita nanti diundang ngoten wonten santri alumni ini bapak. Bapak yang mati saking buktinya diwajak no atau kok bro. Mau cokol gue pengen 100. 1000. Undang kalau gue mungkin aku. Ya, bapakmu. Mau kan bebas no aku, bebas no dia. Kowe kok piye dadi anak kok ora bekti. Wong kowe iso ngaji. Wong yo di bapak kabeh ben nyelamet to bapake dhewe-dhewe. Kuwi aja dhewe maneh. Kowe ojo geman bebani wong akeh. Wong-wong di urusan mbok undangi kon maca kulo kok bapakmu wis maca dhewe. Wong-wong ben maca ping 10 ben mulai 20 ben mulai. Nek kowe gelem ngono aku teko. Enggak tak umum nih, jadi monggo nasi mau terus pulang, mau terbawa itu dengan baju ini wajib. Tapi nak ada itu tenanan ayam ini. Pak Ngono tuh sih tetap cerita nih. Bapakku ibu bapakku loh Kiai Nur Salim zaman Mbah Kabun udah tunjuk macam anak guru bing batang ayam di baca nabi amba. Le bapak di waktu di pulau. Iya bapak nanti kan, iki bapak amba, iki mbahmu, ya gue be aku, gue anak ayam, gue putuun. Wong dia sakar parah dia mau coba. Iku jenis fair.
Wong liya dibebani. Mun iki kan di bapak dhewe-dhewe sing jelas wargane, padha wae. Lah sing diutang yo GR kaya apa nyelamet to. Lho bapakmu dhewe lho selamat. Kaya ora di bapak, bapakmu yo ora aman kok malah. Wong kok aneh-aneh wae kok. Ngono-ngono ora apa-apa kok. Tapi kayak gedeng ya tuh, sama barang apa yang mau gede. Tapi kayak contoh kayak wawono goblok, kayak wawono. Kecuali suami bulbet mendingin nih, monggo bareng-bareng nyelamet no bapak kita masing-masing. Wah, anak ngono ya apa ini nih. Dia ini masih litasi daharan, tapi sih diselamet no. Abe, bagus nah ibu. Tapi kan per satu orang, rantau satu sewu. Perkara ini per wong mau moco. 10, berarti kan orang bodoh selamat tu kan malam berkorak korak tu. Mengurus, tapi panjang wonten di sana alata ko alubron. Tapi dia ni kuau, mesti ini ku anak. Melari ini bapak pas kabundek di kapak dia isinya mami dia pulo. Sama yang tak warai. Sama nak kapan-kapan bapak atau ibu kabundek, ibu hudu sama yang tahu ngimami senajan tu bisa. Kabe ulama dawo, awla bil imamah iku wong nawa anak. Mergo sing paling welas. Wong liya iso wae donga nggo basa-basi, ah tangga ora teko ora pantes. Wong jenenge iya nek kowe kiai mungkin muridé nangis, tapi wong biasa kan kadang teko, ape kerja mau mati cacah. Ngene iki wae kerja ora mau mati, gak teko gak pantes. Lah wong donga ngene iku mandine ning ndi? Mulai buat andal no, tunggu-tunggu nih wong remeng. Mulai dewi ulama nak ono wong mati, awalan nasi bil imamah iku asfaku ahli, iku anak. Kenapa? Nah dari pas bapak kabundek, iku wonten kiai-kiai sing imami iki kula menjenar. Di daerah sana kan banyak orang alim ya biasa. Buat yang kok sombong ya biasa. Meskipun kula di makmum, setelah itu makmum. Tapi kula nate ngimami pas bapak kabundek itu tadi, mergo anak itu tetep beda. Iya, paling welas nih wong tua, gitu apa? Jadi kudu roh hukum-hukum itu. Nanti aneh ya sekebe. Masih ada tahlilan bar maghrib, kadang ada sholat jenazah takok no. Konsensus hati ini, cara kena direkam. Ambil dulu aja, cak. Jajan be wong. Jajan be wong cak mana? Abi muni amin. Wong tua ngosing hadir rapi manti be. Pemenang nak sing rautuk musok. Kok mati juga akhirnya. Paham ya, jadi orang kudur roh. Makanya dunga itu Rabbi Firli wali wa lidayah. Nabi Ibrahim itu dunga no bapaknya piyamba. Lagi wali mu'mini. Kalau Nabi Nuh itu orang tuanya dewe lagi wali mantah. Kalau baiknya mu'minah wali mu'mini. Jadi dunga itu nomor siji anak ini orang tua. Orang tua ini apa? Anak. Lihat-lihat ini buatan wajib. Kalau ambil tahlilan apa untuk nyelati jenazah itu nih, saat ini tengah mengkelor rawani, rian biasa. Kiai ini teko, sing anak ini ribet, notot teh melebu metu rajilas. Kalau tak mati mati itu, kau yang kerja melebu metu aku mulai. Dah sebutin ke semua. Dah semua cipta anak kue, laku orang lihat, kau tunggu tenanan pintu tapi ya. Akhirnya lugu, ah tenanan amin, tapi mulai tenan. Aku udah tunggu jadi selesai. Amin ya, kau raiso di bang lokam laku rajilas semua. Mula dari pulau sini udang guys anak-anak es terlalu gus tak mulai tenan tak boleh. Kamu bisa parah. Ya ini tuh kan yang lebih metu metu metu. Karpe begini. Saya alasannya noto karpe tuh kau mau ayo kena itu. Ya itu salah kaprah ini yang benar nih anak. Ya anak itu dengan yang paling mandi. Maka harus dinas kaji nabi idha matab mu'adam ingkoto'a amaluhu illa min salasin sodakotin jariyatin aw ilmin yuntaf awaladin sholikin yatuh. Ini kalau ngomong aja biasa. Ini kita selesai nih kafe papa sih tentang begini. Kalau biasa, buat nanya tentang hadis au kiaian solihin itu buat nanya. Atau kiai soleh sing dunga, atau sing ono awaladin solihin ya. Jadi nak anak-anak ini buat tendunga no, itu mayit aja kesiksa. Dunga kulo tak jamin gak pati mandi, kulo ya pati ikhlas saya untuk umum. Tapi nak anak itu nggak tenanan kulo ikhlas. Ini gus kulo tenanan dia, yang ngono sing jelas. Tapi kalau syaratnya nopo soleh gitu, menghabisi awaladin soleh. Wah, lari mesti ngapa gue? Sabu telat. Lihat syarat itu mau mandi gue, walat soleh. Ya tulah cek gampang, mudah lamin darah soleh.
Ya tapi paling gak kowe ro, nak hubungane wong tuwa paling mati nak didongano anak iku binas di Rasulillah. Ini niku dawuhe Kanjeng Nabi. Tapi teng Jawa salah kaprah, wis pas ra kiai terus anake mlebu metu rajeng. Kudu ana kiai sing wani brontak kados kula. Nak sampean ra kramat ya ora usah marah jamu. Tapi nak kula wani. Tapi sakniki pun mampah. Sampai kula teko mesti anake ora sing jesiri sita. Ora kudu kabeh sita. Kula mung ngeta amin tenan Gusti yo. Tinggal tenang. Dia kula nung percaya banget nek Kanjeng Nabi lu piwe Kanjeng Nabi ku sing perso alam akhirat wong kasih pangeran. Nabi dawuh awaladin. Ora ono nek hadis au kiyayin solihin ora ono yo alat iku napa? Warat artine napa? Mergi yo anakku sing sayang, sok ben sing dongane mandi yo anakmu iku. Coba kecewa mau si TK bu ngel-ngel, SD bu ngel-ngel, sebenarnya dendam. Menang-menang no kok, dendam karena dia mati di bar no, bar dia seorang sih juga no. Mana anak jadi coklat tu kok no, jadi jajan tu, sanggup aja tu kudu ngoper. Jadi nak dia mati anak meleng-eleng, mau di sini kok no coklat dah, saya kira no. Ya tapi wawo coy Isra, itu sebut waladina idha anfaku lam yusrifu walam yakulu maka nabi yang ada di kanopo waladina lan wangake layat unakang ura dungo sopo ladina ma'wo sertane Allah ilahan yang pengeran afro ingkang dia waladulu nalan ura mateni sopo ngake an nafsa ing awa wana latikan haroma ingkang aramno sopo Allah Allah patlaha ing mateni an nafsa ila fil haki kecuali kelan hak maksudnya mateni haknya katus kisos katus perang ngadepi wong kafir utawa perang-perang sing hak walai sebenarnya yura tahu sih no. Wah mantis apa nih bang ya kalau ngaku nih sopo mandali kayak mukung mono kafe wahid dan tiga salah sisi mina salah sa. Wong sing tahu sih rek tahu sih no tahu mantai nih wong tahu macam-macam. Yal kau mau kemerdu iso peman asaman ing tuso. Ayo uku batan tiga sisi so. Yudo af dentikal no wafi kira aten yudo af titas tit. Lalu ketimano panada busik sih omal kiamat ing dalam dino kiamat. Wah flut nanang iso peman fihi ing dalam ing adab. Eh dijas min fi leni klan jazmi fi loro bagalan hari tadi batal. Wabirof imalan klan rofa'i fi'lan maksudnya orang dua cowok yaflut tapi yafludu yalko ke sami maksudnya buatan sasi buah krufilate istinafan halid dati istinaf muhanan halid dan hina no halun dati khal illa mantaba kecuali sing tobat mengenai kalau suwun ini bukti ya nak ada wong darani wong sirik ku raiso di sepura macam dosa sirik raiso di sepura nak ijek sirik tapi nak wis tobat yo di sepuro. Ini ayatnya kan jelas. Mereka itu sing tidak yatu nama Allah hilan akor. Gak tahu sirik, gak tahu mateni wong, gak tahu zino. Nak ngelakon itu dosa. Tapi yo ilaman. Taba. Jadi sirik orang naik sepuro, naik jadi sirik, naik tobat yo tobat. Aneh-aneh. Mungkin apal Quran itu sing sempurna. Wah apal mendalil. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna. Iya tapi surat Furqan itu ilaman taba. Aneh-aneh. Nah, apa sayap situ aku rasa dalil. Gue jimat tak ayam. Wah, lewat apa le sayap tu kok? Gue nopo. Dalil semua kubu bung. Wih, sirek kiri serasa dispuro tu so sirek. Contohnya sirek kiri mau seneng akik, nopo ayu harduk mata. Sing darah ni sirek, gue nyembah pangeran ya ni Allah. Wong seneng akik, wong anggur, kena. Hukumin anggur, kena. Masuk ngono aja hukumin nopo. Ilaman kecuali wong. Tetapi dewa-dewa ana keris kok namen dilapi wae. Lho Mas ya wong sugih nek nglapi mobil. Wong perkara nglapi kok gege. Tapi diyakini gowo hoki. Lho Mas ya wong nyekel duwe diyakini gowo hoki ora ora gowo duwe sumpek ra karuan. Wong sing nyekel keris sampe nyekel duwe ayo ndi? Ayo sing nyekel duwe, asire kabeh tak donya. Perkarane ayo menak nyekel duwe. Dadi darane sirik ku nyembah ilahan akhor, nganti nyembah napa? Pangeran liya. Iku sirik tenan. Iku wae ana ilaman. Ada ana gerakan mantap. Terus singkatan mantap terus di bahasa Indonesia apa jam iya napa? Mantap. Jadi singkatane mantap. Singkat apa jam apa? Mantap maksudnya. Lah kula ra melok, kula sekolah sering lakon. Kesel kamu melok mantap. Lah aku perlu tobat. Aneh-aneh. Nah aku perlu tobat kok ono melok. Ya mergo ra wajib ning kula iki cocok mawon. Kula iki seneng mawon, tapi nek ora wajib ora usah melok kabeh. Engko nek dikira wajib. Wajib. Wae kula nu pun sok dadi sing gampang-gampang ya.
Kowe kula nu pengagum Abdul bin Mas'ud tapi Abdul bin Abbas mon tak jamin ning. Kitab iki kitab gunyah karangane Abdul Qadir Jilani. Yo ana Abdul Qadir padahal ketuane wali itu. Tapi iso ngarang ngono de. Apik tenan, alem tenan. Cocok kula tenan. Ilaman kecuali wong tabah kang tobat sapa man wa amal lan iman sapa man wa amal lan nglakoni sapa man amalan kuwi amal saleh kang apik minum sing akeh. Uang sing tahu salah terus tobat, ora tobat kok terus ngamal sing apik. Faulaika mongkote mongkon mongkon kabeh yubadi niku ganti sapa apa-apa sayati mek eleke kabeh alwaqrota kang kasebut diganti hasanate ning kaapian fil akhirah. Malah nak mantan preman kok tobat ku kabeh masa lalune sing elek iku diganti apik. Malah nak jare ulama sumben wong saleh mulai cilik gedun. Perkarane roh wong sing tahu elek-elek kok dadi apik. Gedun aku ning dunya gak nakal. Perkarane kan gak entuk dunya gak entuk apa? Akhirat. Entuk ya akhirat tok. Ya tapi sing roh masa lalu sapa masa depan sapa. Wa karanan ana sapa apa-apa kufuran dat sing akeh nyepurane roh iman tur akeh welase. Ailam ya jalte kesi ora kisah-kisah sapa Allah selalu mutasifan persifatan tidak dikaklar kufuran roh iman. Wa man tisaban wa mutabai ku tobat sapa man. Wa ini gini hati ini gue, ini kula khatami surat nomor ini, Furqan. Surat Furqan termasuk surat spesial ini khatam pas Dzulhijjah gitu. Terus bulan suci ini gue Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Terus rajat. Lah Dzulhijjah sing apik iki sak niki niku. Mergo Allah damel sumpah wal fajri wal layalin asr. Iku kabeh ulama dawuh asr niku nak Dzulhijjah kena awal berarti 1 sampai 10 Dzulhijjah. Nak Ramadan kena asr iku 20 sampai pinten? 30. Terus wonten setunggal malih, kula wingi kan rata terang loh ya, sesuai kok sakit sampai Muharram, yes. Muharram ya 1 sampai kita 10 yes. Wal fajri walaya alim aku asyik. Nah ini kan malam bintang berarti ini. Malam itu no, malam songo itu aneh-aneh seneng aneh kok provokasi. Oh ini tak terang loh kisah, ini seneng apa? Ngomong kok, tukang fitnah ya. Malam apa? Malam Selasa. Wah, kok ana senengane sing sensitif. Lu bicara kok malam apa? Jawab malam Selasa. Ora yo aman. Soale apa biasa merovokasi dadi ora. Wa man tasamane wong tabat tobat sapa man min dunubi saking dosane man. Kira man saleane wong dikira kang disebut sapa man wa amil lan ngakoni sopan saleh amal saleh. Fa'inna ruyatu bila wa'i mataf. Jadi wong nakala kaya apa, nak saiki wis tobat, dianggap balik ning pengiran. Wis bergemanane tabai, wong sing mbak balik, mana jogeman gede wong nakal. Kau sekali tobat, wis balik ning pengiran. Fa'inna ruyatu bila wa'i mataf. Ini jogeman gede wong nakal, iso wae iso ben tobat. Wis saiki soleh, iso wae iso ben rasoleh. Podo raro, lako raro yang menunggu soya raro. Raro, kekir yang menunggu. Wis biasa. Ayat si uti kesebali sopo wong ilaih maring Allah rujuan kelan bali tenang. Masih bali entah fayu jazihi moko mal sopo wa iman seron yang api. Atau fayu jazihi ru moko mal sopo wa iman seron yang api. Waladina lan wong akela syajuna kang ora bersaksi sopman asyura kelan saksi sing palsu. Saat ini itu sana wong seneng ane gawe kesaksian nopo palsu. Jadi profesi sana ini pengacara hakim jaksa seneng gawe kesaksian sing palsu. Jadi duwe di seu nyekseni palsu itu sedoso. Saya ingin nyekseni palsu itu prospek. Ayo kita batuk segoro wal batil lan batil. Wa idza marru nalikane liwatan sapa wong akeh dilaku. Wa idza marru nalikane liwatan sapa wong akeh dilaku. Kelawan barang sing ora penting. Lawon iku barang sing ora penting cara agama. Minal kalami disesangi omongan apa bihi kang elek wa kiri lan liyane kopi. Marru mongko liwat sapa wong akeh kiroman kelawan terhormat. Maknane kalau meliwati barang batil dia berlaku secara terhormat. Maknane ora terlibat barang batil. Muridina tekse mengko kape anu saking barang batil. Waladina lan wong akeh dadi kiro nalikane den elekna sapa ladina wa idu tekse dinasihati sapa ladina dinasihati bi ayati rabbim kan ayat-ayat pangerane ladina il qur'an tekse qur'an lam yakhiru mongko ora tenang maksudnya ora jungkel maksudnya ora selalu yaskutu tekse ora gugur sapa ngakeh ale ing atas ayat suman khali budek wa umyanan khali ngopo makane kadang bahasa kasar ku penting dadi terus mergo qur'an piapa kadang nganggo bahasa kasar. Ciri utama wong apik ku piye? Nak diperdengarkan ayate Allah ora ngopok ya ora budek. Ini bahasane kok ya ora ngopok. Ya.
Lan rata-rata ulama ya ana cangkem eleke. Mergo kadang-kadang barang saku nak diterangno alus-alusan ora kasil. Kudu diterangno secara full. Wong apik iso apa? Wong nak diwacana Quran ora budek ya ora. Napa? Dadi lam yakhiru alaiha summam wa umyana. Summan maknane ora ngopo, wa umyana ora apa mi? Micet. Bal kharu balik padha jungkel sapa ngake samiin jungkel mesti jungkel kudu sujud samiin khalik rumana kabeh nazilina khalik gelem mikir kabeh muntafiina tur ngalap manfaat kabeh ketika diwacana Quran ya siap mendengarkan siap melakukan siap ngalap manfaat orang ngopo orang micet ini bahasanya apa orang ngopo orang micet dan barang saku kadang diterangno kudu cangkemnya cuma berhubung Nabi tetap ngendikan kan orang tak gitu. Lenggih atau berhubung Nabi darah ini tetap nopo. Nabi Ibrahim mencari berhala, sama tak duduk no cerita. Mencari berhala kecuali sing tua, sing gede. Terus dikalungi petel. Karena dikalungi petel, wong-wong roh kabeh. Sopo. Jadi Nabi Ibrahim yo takok no sing gak kapok ngaku roh gak boleh. Bareng kita koi. Ibrahim utak kamu lebih takok nanti. Wong berhala kok kon nakoi. Utak kamu lebih takok diung berhala kok kon. Akhirnya Ibrahim mbak, lalu tak malah buta kok nanti bro lah kok sembah. Ini Ibrahim ngertikan ya ufil lakum wa lima ta'buduna min dunia. Ini itu Quran. Ufil itu mana itu? Ya jancuk ini itu cara jauh. Lalu ini ufil mana itu? Ufil lakum itu jancuk tenan. Masa bro lah kok? Mbak sembah. Ini itu jancuk tenan Ibrahim. Ini jancuk tenan, ini bro lah kok kok nakoi. Lalu ini jancuk tenan, bro lah kok nyembah. Pangeran nak ngeling no barang sing jelas ya jelas. Misalnya ono wong rabi dikeloni puluhan tahun, paham ya? Barang buat pegat dunyane buat jaluk. Ibu pangeran nak nanya ya wati fatak hudu nahu wa qad afdo ba'dukum ila ba'd. Wa in aradtu musti bedala zawjim makana zawjim wa ataitum ihdahunna kintarun fala tak hudu minhu syai'a atak hudu nahu buhtana wa ismam wa kaifatak hudu nahu wa qad afdo ba'dukum ila ba'd. Cek mentalan, ibu keloni 10 tahun, ibu kei mobil lemari, ibu jaluk meneng. Padahal tahu blodor bareng, abdo itu tahu udo bareng. Cek mentalan. Cara tangkep mele, kalau nanti nerang nongotan terus sono wartawan seneng ngaji kulo tak. Bener jenengan gus tangan. Jadi ibu misalnya lontes tidak dua apa, ibu sepuluh dua. Ya dia ni yang soleh, wartawan soleh tapi pikirannya dia ni cerdas. Keloni 10 tahun, misalnya lontes paling mulah 20. Nong pulak ping. Kan nak saulane kan nak rong pulak saulane piro Mas? Enggak jawab. Piro? 600. Setahun nak 6 juta. Lah 10 tahun. Suwida lah. Lah suwida wingi kek imyo bojaro meneh. Lah yo wong pikir ngono paham. Pengiran nak ngelingno ya wae fatak khudunahu wa qad afdha ba'dukum. Lu padha udo bareng wis kelon bareng ngono kok dijaluk. Cuma pengiran ape ora bae kaya misale ki lonte bayar piro ora ngono iku tangkeme wong. Tapi saya pastikan Allah nak ngelingno apa kok tegas jelas maksudnya napa? Jelas. Ya ngelingno biasa wae fatak khudunahu wa qad afdha ba'dukum. Wila emong ngono gak jeling lho nyerah paham Pak. Mulane iki istilah ya lam yakhiru alaiha summa ba'da. Wong apik ku sapa? Sing nak diwacana ayat Quran ora ngopo? Ora ngopo. Nah, sampean ngaji ke Ilyas sing luwes sopan nggih monggo. Tapi nek kula ora iso, iso kaya kaya asline kok ora repot. Tapi orisinil kula karena ndak tak poles wis ngene iki artine. Ayo jajal, ora percaya takon iki sing alim maknane ora kaya sing tak omongno. Nah, dene ra setuju yo keliru. Ungkapan bener ku kok macam artine ku ngono ku. Oh dibantah. Waladina lan wong akeh ya kuluna kang padha ngucap sapa ladina robbana hab lana do pengiran kita hab kula aturi maringi panjenengan lan men kita menak suci nang sing bojo-bojo kita wa dzurriyatina lan anak turun kita bijam iklan jama wa ifrat lan ifrat. Dadi anak bojo soleh sedanten kurnata ayun hale sing nyenengno mripat. Dadi nomor siji wong itu ngono anak bojo ora usah GR wis nomor siji itu ngono anak bojo. Ma di anak di bojo sing nyeneng no anak mari kita nyeneng no maksudnya piye ukurane bi anarohum gambare anta ningali kita hum ing kabeh hak muti ina hale to atafe la kamar yang panjenengan ngero anak salat ku seneng ngero anak kok ibadah seneng ora kok seneng ngenteni suka mboten pokoke manane nyeneng no ya pokoke taat ya pokoke napa
Salah contoh kadang bantah kuwe, dan bapaknya perlu dibantah, ora usah. Keliru bapaknya, keliru napa? Bapaknya sapi gedhe, biasa njen dak cilik oleh salah. Dak cilik salah terus pura pangeran anakku sing salah. Disepuro sapa? Wis tuwa, wis napa? Lah wong wedok bantah sing lanang yo disepuro pangeran jeneng wedok digawe sangka qadila il a'wat. Dadi ego sing bengkok. Mbok kencengno putung, mbok baro bengkok. Ane nak kono salah biar sampe lono po salah sepen ngamong wah yo kesel diri. Seneng ane kok dibalas mumpak ngregani wong lanang lha opo kowe direga biasa ane-ane wadalan kula aturi damel panjenengan lanang nak ing kita lek mutakina maring wong sing takwa imaman ing dadi pemimpin khairi dadi wong iku wong takwa lae butuh pemimpin butuh panutan ulaika temu kono kabeh yuji zauna iku den wales sapa ulaika al-hurfata ing pintu sing swarga utawa kamar sing swarga manane al-hurfa ad-darajatul ulia tege derajat sing dhuwur fil jannah ing swarga bima sabar sebab padha sabar kabeh ala taatillah wa yulaqona lan den petukna sapa ngakeh disambut sapa ngakeh ditasdik wa yulaqona wa takhfif wa yulqona ma fathul ya sebagian qiraah mboten wa yulaqona ten napa wa yulqona fiha ing dalam hurfa itu hurfa tahiyatan yang penghormatan wassalamanan keselamatan dan malaikat yang malaikat khalidina halilan gengkak bevya yang dalam jannah sumpah ini kunis warga terus khasunat api apa jannah apa ini mustaqaran yang tetap ewa mukoman dan panggunan ini mau diai komatin di sepanggunan mukim lakum ke diwa ngakeh wa ula ikalan kaku wa ngakeh wa mabadahu khobaru ibadir rahman dan mutada khasunat mustaqaran wa mukoma mau diai komatin lakum ayya diksiutai suarga wa ulaika lafadz ulaika ma ba'da lan sa'usi lafadz ulaika khabaru ibadur rahman dadi khabare lafadz ibadur rahman al mubtada ikan dadi mubtada wa ulaika wa ibadur rahman alladziina yamshuna 'alal ardi naw hauna wa idza khatabahum jayyuna qalu sama qul ya muhammad qul tabassir ya muhammad ya muhammad ya ahli makkah tamar penduduk makkah ma ya'ba'u bikum rabbi ma ya'ba'u ora peduli bikum lan sira kabeh sapa rabbi pangeran ingsun laula du'akum pomo ora dungamu. Jadi wong kafir sing urung iman ae barokahe donga diperhatekno pangeran. Umpama wong kafir gak tau donga gak diperhatekno pangeran. Kinujukno donga luar biasa wong kafir iku umpama ora donga iku serah diperhatekno pangeran. Berhubung donga tetep diperhatekno. Wong kafir nak donga kan muni ya Tuhan tetep. Ya Tuhan, ya Allah, ya Allah sembuh kono bahasa. Tapi piye wae yo donga. Gara-gara donga diperhatekno. Ngene donga iku tetep penting. Tapi aja keseringan iku demonstrasi jane. Dungo wingi rugi sebadani kok dungo menang. Mulane sing aran hikam, kula nate ngaji niku teng Jepara niku sampe sing kiai-kiai do nangis. Tapi nangis mrene ngene. Walagus sing mboten makom kula. Maksude ngeten, hikam dihakal tapi aja ndek kula fair mboten. Kula nu nate haji nggih nate umroh. Nggih nate nggih anggere dalu nggih to. Anggere teng napa ngarepe Ka'bah jenenge Multazam. Ngarepe Multazam dungo, ya Allah. Ngarepe dungo kuwi eling. Gusti kula iki ampun dungo. Lah jenengan mesti eling. Dadi mun boten kula baleni jenengan mesti eling. Dadi lalu jenenge kula nate teng kene ya teng raudhah niku. Eling kula gek cilik utawa dungo iki. Pangeran sih eling, salah satu umur, mesti sih eling. Malah ada jari hikam, dungo itu rasa buk balik. Innama yunabbaru man yajuzu alaihi ikhfal sing perlu dieling no sing mungkin lali. Nah sing ora mungkin lali ora usah eling no meneh. Tapi dadi ruwet iki ora balik dadi. Mulane hikam sing aran hikam nak ndonga pisan kok. Angger ape ndonga neh mau eling ya apa jenenge tes e mutu kali. Dadi angger ndonga ya mau di ACC ngono tok. Dadi repot anut makom-makom repot alasane jadi pangeran ijo nopo? Eling. Sing perlu dielingno iku sing mungkin lali lah pangeran iki. Ya ana makam niku ya. Lah ulama-ulama jarang ndonga, kalasane iki. Mbah sing tau ndonga mlarat kepen sugih, pangeran wis eling. Mana anak kowe terus dene demonstrasi kan. Ya iya, ane sampe ndonga pas paling eling. Jarene hikam. Ya macam-macam ulama macam-macam. Ya ora sing kok kowe bareng papo wis kok. Wong nek aku son sistem walah malah kaya demonstrasi yang iya antar bareng-bareng.
Ya ulama macam-macam alasan yang masuk akal. Inna mayunabahu maya juzu alil ikhwal. Yang perlu dihilingno, yang mungkin lali. Padahal apa orang mungkin lali. Jadi saya ngerti umum apa yang ya Allah. Tapi aja terus ya Allah kados kemarin. Ya repot. Iku jenenge yo ngeling nom nek kados kemarin. Utawa nak gaul kan ya seperti biasa ya Allah. Malah ngel-ngel malaikat yo. Ya. Seperti biasa apa maksudku. Wis lawak wis macam-macam wis. Seneng tapi kalau lebih ulama, nak mikir lucu-lucu, saya seneng malu. Jadi Allah merampat hati orang kafir, umpama orang tu, ini nunjukno tu ngaji penting. Orang kafir sing kafir, gara-gara tu ngaji perhati orang Allah, pangeran. Kul maya abu kikum robbi laulah tua. Jadi cari mengsuiti. Ya abu mana ni yak tarik itu. Jadi orang merkuli kikum ing sirokat besok robbi pangeran. Mison laulah tua aku umpama orang tu ngaji sirokat. Iya hueng Allah. Fisadaiti ing dalam waktu sing repot. Fayak sifah mongko buka sapa oh ha ing sadari. Wong kafir nak ndonga ya diperhatekno pangeran, akhire musibah dihilang. Piye-piye barokah e? Tapi njing benteng akhirat tetep diadab. Nggih, nak ning donya tetep diwales. Disebut napa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'na wa ba'am mangfura. Dadi dongane wong kafir sedekah wong kafir diwales ning donya. Soben ning akhirat wis en nak wong mukmin sebenarnya diwalesnya akhirat. Resikone ning dunya kadang ora diwales wales. Akhirat ya dikebut fit dunya hasanah wa fil akhirat. Tapi masalahe wingi wae rong dijembadani kok dibaleni meneh. Lha iki sawai diwanani napa demo. Piye ya ape donga piye supaya ora demonstrasi tapi yo donga piye. Ora roh. Sesuai dengan orang-orang kayak tiang-tiang tasawuf dunga itu menunjukkan anak kita itu butuh pengeran bahwa kita misalnya jalo panjang terima menu menu fadu'a iwabti hali dali dan lifib tiko dunga jalo itu mau bukti anak kita itu kawalah sing namun sakete fakaifa laula dua hukum fakot kadakti mongko teman-teman dorong no siro kafe. Fakih fakali koyo opo ya aku umur hati no sopo opi kumeng siro kafe. Wakot tetep tu. Lan teman-teman mendustakan siro kafe al Rasulullah yang Rasul wal Quran alam Quran. Faso fayakur. Mongko bakal ono po ada bayi ada di zaman iku netepi kue. Kue somben wong kafir tetep dia ada po opo. Biye kue ku kafir. Mulaziman tetep sih tetep laku mu di siro kafe fil asyurat dan akhirat. Gak ada masa usia berkoro ya kulu kang manggon opo ma. Halaya hulu maknanya mampun bakda masa usia berkoro ya hulu kang mampun apa ma di kuming siro kabeh di dunia yang dalam dunia kue ku diomben tetap disiksoni akhirat gara-gara kafir ning dunia ya ada siksani fakutila mongkotin pateni minum sangking kufari Makkah ya ma badrin yang dalam perang Badar sopo sapuna wong pitung puluh wong kafir ning dunia yang tahu diada perbarupannya wong kafir pas perang Badar kalah ini apa? Kalah wajah bulaulah tidak bilaulah itu dalam nujuk no alia alat jawab mama bulaulah kau bela kau bela hadi laya walam itu habis suara tu subhanallah jua bihamdihi ada dapat di marilah nafsi wajina arsi dan terlimati subhanallah jua bihamdihi ada dapat di marilah nafsi wajina arsi dan terlimati subhanallah jua bihamdihi ada dapat di marilah nafsi wajina arsi dan terlimati subhanallahi wa bihamdihi adadaqi wa lakarafi wa zilal arshi umdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adadaqi wa lakarafi wa zilal arshi umdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adadaqi wa lakarafi wa zilal arshi umdada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adadaqi wa lakarafi wa zilal arshi umdada kalimati.